spot nila kacor nggih kula ini Abui nang daerah Tegal Purwokerto. Dalane grugol itu pinggir kula. Romo jak akeh berarti ngomong maning kok toko iki to. Iki kabeh Tegal Purwo. Tujuane wis tetan kula. Tak apa kuwi le. Kula nyatake nih kok. Fokus kalau bar kono wis ora akeh wong ya baru. Kali jalan. Spot. Spot nilas Kabupaten ya ini pulau ini. Mana kali ini pulau. Tak mat. Dowo ini asli spot nilas Kabupaten kanan kiri. Tak terelakkan. Pinggir-pinggir kampung ini jenis spot tapi pulau. Yo tetep nggone tetep kebek wong mesti ngene iki ora palora kae. Ngabuk mana Nur? Kowe nyobok Nyemplung. ngene ngono ngarepe. Iya, nyemplung ora? Hah? Nyemplung ah. Kumplunge di ngono.